Kowe arep ngalem nggo napa? Pendak-pendak kowe tuk mungsuh, kowe mbombong mungsuh ngendak ruang. Ora tau kowe mbombong karo ratu Gustimu dhewe. Saiki sawangen ngaku sencaki ampuh. Ngaku awake atos ning tak cokot gletak kuwi tekaning pati kuwi deloken kuwi. Iso. Ngono kok jongkong-jongkongke ora. Nyatane saiki ndi? Ayo. Kowe ngandhake Setyaki ora kisa tekaning pati. Kena lara luputing pati. Saiki deloken gage kuwi sawangen tak cokot pisan nggon kuping sencaki gletak tekaning pati. Kuwi sawangen kuwi. Wah. Ono ratu wong tuwa lho, kula niku wong tuwa. Arep kula niku batur karo sampeyan niku tuwa kula. Mula sok nyekeli nggon sirah. Wimbaning rat, yuwananing rat. Kuwi tegese piye? Cahyaning rat menika Wahyu Ratu. Sinten ing kedunungan Cahyaning rat inggih menika badhe pinardawa kamulyanipun turunipun badhe dados Nalindra. Angka kalih wimbaning rat menika Wahyu baboning Nalindra. Menika kedah nampi inggih menika wanita. Krana sampun sinebat wonten ing mriku baboning Nalindra ateges wanita menika mangke ingkang menang ngandhut dhateng turasing Nalindra wonten ing Nuswa Jawi. Wimbaning rat ki baboning ratu kasinggihan. Lajeng reksakaning rat menika Wahyu Patih. Wahyu Patih inggih tegese Wahyu Patih menika sinten ing kedunungan reksakaning rat turunipun benjang badhe dados wrangka wonten ing Nusa Jawi tegesipun nurunaken patih wonten ing Nusa Jawi menika. Lah sing pungkasan yuwananing rat kuwi wahyu apa? Yuwananing rat menika Wahyu Wadat. Sinten ingkang kedunungan yuwananing rat menika kula nuwun sewu menawi Nalindra boten kenging nggadahi garwa langkung saking setunggal. Nek iso mbok aku aja entuk kuwi. Ingkang pundi yuwananing rat kuwi mau? Kula nuwun sewu, wahyu kok dipilih menika mboten saged. Namung manut dhateng kodrating Wang Mahanasa. Oh ngono. Inggih, Koko Prabu kuwi lha dalah. Lah yen ngono pancen bener ujaring para kaki-kaki. Para among tani padha nyebutake wahyu kuwi pancen ana kekuwatane dhewe-dhewe. Cahyaning rat wahyu ning Nalindra. Reksakaning rat wahyu ning Patih, wimbaning rat baboning ratu, yuwananing rat Wahyu Wadat. Kresna, kula wonten maring adhawuh. Saiki ngene. Gandeng Yayi Prabu lampun Kakang wis antuk sasmitaning dewa. Ya kuwi bakal tumedhake Wahyu Purba Sejati ana ing Astana Gadamadana. Miturut pitunganing Yayi Prabu piye? Koko Prabu. Gandeng sampun wonten kalih titah ingkang sampun nampi sasmita badhe wonten dumawahing kanugrahan ingkang winastan Purba Sejati. Setunggal Koko Prabu angka kalih kula. Menapa mboten langkung prayogi menawi neter dhateng ketrimaning gesang rayi paduka pun lara ireng. Tegese menapa mboten langkung prayogi menawi Bratajaya inggih pun Wara Sembadra menika kakanthi supados ugi anggayuh wujuding Wahyu Purba Sejati sinten mangertos menika dados kabejanipun lara ireng nggih pun Bratajaya saged nampi wahyu wimbaning rat ateges menawi kula lan Koko Prabu menika mangke mrucut kedunungan wahyu ning ratu nanging Wara Sembadra saged pikantuk baboning Nalindra ateges badhe pinardawa kamulyanipun Turas Mandura. Koko Prabu Mandura kuwi lha dalah jagat dewa bathir jagat pangestungara. Wah cocok yen pancen kaya mengono pun Kakang mungkari manut. Saiki ngene Yai, tumrapun Kakang sesuk ngenteni apa saiki sing dinteni ya apa. Ayo ndak kanthi netepi darmaning dawuhing dewa ingkang Gusti nampa dening Siadilan pun Kakang lumantar sasmitaning impen pun Kakang lan Siadi budal marang Astana Gadamadana nglakoni tarak brata tapa brata ana ing Astana Gadamadana. Sapa ngerti mbok menawa iki dadi kabejaning pun Kakang lan Siadi nggone entuk Wahyu Purba Sejati mapan ing Astana Gadamadana. Aja lali Wara Sembadra dikanthi sapa ngerti uga Wara Sembadra entuk kabejan kedurungan wahyu baboning ratu kang mangkono nadyan pun Kakang lan Siadi merucut entuk wahyu kanalendran nanging Sembadra entuk wahyu baboning ratu padha karo Sembadra ingkang bisa njunjung drajating Turas Mandura. Kresna menapa mboten langkung prayogi menawi pados setunggal malih ingkang wonten sambung rapetipun darah kaliyan tiyang Mandura utawi sesepuh Mandura supados sak mangke kakanthi sowan wonten ing Astana Gadamadana. Lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Pun Kakang Cetha putraning Kanjeng Rama Prabu Basudewa, Siadi atmajaning Kanjeng Rama Prabu Basudewa sawarga.
Lara ireng ya putraning Kanjeng Rama Basudewa Sawarga. Lah iki mung kari siji sapa? Sapa Kresna? Nuwun sewu. Menawi Koko Prabu sarujuk lho. Lho. Sarujuk perkara apa? Wonten mriki tasih wonten putranipun Kanjeng Rama Basudewa Sawarga. Lho, aja gawe-gawe lho. Sapa? Inggih menika Kakang Udawa. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Nadyan dikaya ngapa sira iku uga Atmaja Nalindra ya mengemane mung karo garwa selir. Nanging uga duwe darah tumraping Mandura apa kepengin nyoba ketrimaning urip gayuh ana ing Astana Gadamadana. Wah, mboten sinuwun. Sampun mboten kemawon. Kula menika dados patih glelenge sampun mboten jamak-jamak. Menapa malih menawi kula menika kedunungan wahyu, wah swara kula malah saya ngedapi-dapi. Sampun kados ngaten kemawon. Lho, ora patih kok ora gelem kedunungan wahyu ki piye? Sampun, mboten kedunungan wahyu, mboten menapa-menapa. Watun kula mboten dipun lereni anggenipun dados patih wonten negari Ndarawati menika. Kula sampun remen. Lah kok dadi jak golek wahyu kok ora gelem? Ih, nyuwun pangapunten sepisan. Kula menika mboten kepengin kedunungan wahyu angka kalih. Tiyang gayuh wahyu menika kedah tapa brata. Monggo tapa menika awrat, prihatin menika awrat. Nek mesine patih kuwi kulina ora mangan, ora ngombe pirang-pirang dina menika kula kulinten. Kulinten menawi kula menika mboten dahar, mboten ngunjuk menika kula sampun pinten-pinten dinten menika ugi sampun lampahi pati geni. Lho, tegese mboten betorek. Kakang Udawa kok werna-werna. Nah, nggih ngaten ya, Pak. Malah cengengesan. Wis, Kresna, wonten maring ngadhawuh. Ora san dadak ngejauh Udawa. Aku malah kuwatir yen tongko awak dhewe nggone manekung puja semedya ning Astana Gadamadana bubar ora karu-karuan. Merga Kakang Udawa kuwi wis kondang srogol keladuk-wani kurang keduga. Mula luwih becik dina samengko mungpun Kakang Siadi lan Bratajaya ya adhiku wadon supaya budhana ning Astana Gadamadana. Malah yen perlu titianku Kyai Puspadenta tak dawani supaya mbaya kondur marang Projeng Mandura. Luwih prayoga lamun pun Kakang lawan Siadi nunggal sak rata nite Kyai Jaladara prapting ana Astana Gadamadana Kresna. Kresna sinayang manggelung mintonaken Dewikramanira. Mintonaken Dewikramanira. Dereng ngantos jumangkah nata kekalih nalika semanten kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora numatan perkara kang Gajah Medha saka Wandilan kejawi wonten satunggiling Nalindra gagah pideksa ingkang wantun minggah datur ya negari Ndarawati biyak kang samya sumewa akarya cingak kang samya mulat mangrombraing para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir mire dalan nanging gandeng iki suwana ing Projeng Ndarawati iki dadi dayawing Kyai Prabu Kresna timbalana apa wigatine yen pancen wigatine iki engko becik Siadi kudu nglungguhi bawa leksana nanging pun bakal mbebudhek banyu bening kanan negoring Ndarawati ora usah melu-melu pasrahna pun Kakang aku yang bakal ngundurake ratu iki Koko Prabu ratu renggah ingkang langkung prayogi yo Kresna Kisana sampun kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Koko Prabu nggih kok kendel mawon mongko mripatipun ugi nyawang kaliyan ingkang rayi ing Ndarawati ning kula dangu kok mendel mawon mbok menawa kupinge ketutupan suweng iki coba rada sero Kresna Kisana kepareng kula tumambu yekti sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Koko Prabu nggih mbok nyuwun tulung dipun jawelaken wah jan entuk daya siji kok kupinge rada bosok wah wonten dawuh
Wonten timbalan sinuwun. Sampun kinten kula tumambu yekti sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Alah dalah. Menawi paduka dangu kaliyan kula sowan kula menika namung piyambakan kemawon. Koko Prabu piye? Kok geseh Koko Prabu? Lho geseh piye? Kula nyuwun priksa nami lan negarinipun piyambakipun matur namung piyambakan. Wah, la iki sing repot nang kene iki. Wah, entuk dayoh kok. Wah. Piye iki lihar kerampungi piye? Menawi kula kedah sura-sura anggen kula matur rak mboten prayogi jer kula menika Nalindra. Ya, Kula pasrahaken kalian panjenengan ingkang caket kemawon. ya. Nalindra wonten dawuh sinuwun. Tak takoni ngaku. Gandeng Ayu Prabu Kresna ora iso ngaturi kelawan sowanmu, kowe tak takoni matura. Iya, Barengipun jenengmu sapa Nalindra ngendi? Lan negaramu ngendi? Menawi paduka nyuwun priksa babagan perkawis menika, kula wingking saking negari Pager Wesi. Nami kula Prabu Wirambana Dewa. Wis Kresna, wis krungu to kowe? Nalindra saking Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Wah, kula dereng kagungan garwa. Koko Prabu. Piye Kresna? Nyuwun tulung dipun rampungi babar pisan. Wong nyatanipun boten mireng kula matur menapa-menapa boten mireng. Wirambana Dewa, wonten dawuh. Coba kira rada maju. Iki, majeng. Iya. Iya, mangke ingkang kiper sinten? Lho. Weh, lah iki ratu bekas dagelan sajae. Iya, wonten mriki. Panjenengan Prabu Wirambana Dewa kasinggihan Nalindra saking Pager Wesi. Lah saiki wis cetha, wis Udawa wonten dawuh. Wis ora usah melu mikir, mboten sinuwun. Wis kepenak rembugane. Iki. Saking negaring Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Nun. Saking negari Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Nun. Koko Prabu. Piye diseret wae apa piye? Nalindra saking Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Inggih, leres. Wigatosipun menapa? Lah menika mekaten. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung estunipun kula menika kekalangan Malaya, jagat menika meh kemawon kula ubengi. Pengajaping manah kula namung upaya wonten pundi dunungipun negari Ndarawati. Sareng kula dumugi wonten tapel wates negari Ndarawati, kula sumurup gapura ageng ingkang seratanipun mlebet wewengkon Dwarawati. Tumunten kula mangertos bilih negari menika negari Ndarawati. Sareng kula dumugi wonten negari Ndarawati mriki, waduh, kula menika ngantos gumun. Enggo anggen kula gumun menika dumugi wonten ing Datulaya wekasan kula boten mirengaken sabdanipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Krana elokipun negari Ndarawati ingkang keladuk endah persasat kayangan Ngejawantah. Nuwun sewu menapa panjenengan menika ingkang nami Prabu Kresna. Mboten wonten kalih kula Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Alah dalah. Wah, bejo kemayangan. Persasat kula menika pikantuk kanugrahan kula saged abenajeng kaliyan nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang nyata Nalindra titis Sanghyang Bathara Wisnu inggih titis Sanghyang Bathara Suman dewa sing tukang ngandung kabagyan wonten ing jagat. Inggih Kisana. Lajeng wigatosipun menapa? Negari kula menika ngantos keberbeken ngumandhangipun Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Sedaya kawula kula menika sami tresna kaliyan panjenengan. Sedaya kawula kula menika nadyan kula dadi ratu ning gambar kula mboten wonten sing dipajang teng omahe kawula kula. Sing dipajang teng omahe para kawula menika namung gambare Prabu Kresna ing Ndarawati. Kula menika gumun panjenengan menika dados Nalindra mbawahi para kawulanipun mboten sami majang gambaripun panjenengan kok malah mboten murina, mboten serik menika kados pundi? Mboten, ginanipun menapa kangge serik? Ginanipun menapa? Toh
kula sampun dados Nalindra. Ingkang kula betahaken do nalika semanten menika namung suwantenipun para kawula kula sareng sak mangke sampun milih dhateng kula sampun dados ratu, arda dijeng jempalik ya karepmu, arda sekarat ya karepmu. Sing baku kula sampun dados Nalindra. Arda tresna karo Nalindra liya mboten menapa-menapa. Oh, ngaten to. Nggih. Lah lajeng wigatosipun kula menika dipun perintah ratu Gusti kula. Lho, mangke rumiyin panjenengan menika rak Nalindra to? Nggih. Kok tasih nggadahi ratu Gusti menika dos pundi? Tegesipun panjenengan menika Nalindra dipun jajah Nalindra sanes. Mboten dipun jajah. Kula menika Nalindra merdika. Kula menika Nalindra madeg piyambak. Nanging kula nggadahi ratu Gusti. Lah inggih tegesipun panjenengan menika tasih ke bawah dhateng Nalindra sanes. Mboten. Kula menika mboten dipun jajah, mboten dipun bawahaken. Ning pendak sesasi pisan kula ngaturaken glondhong pengareng-areng Gupeni Raja Peni, guru bakal, guru dadi Mas Picis Raja Brana dhateng ratu Gusti kula. Naminipun menika Nalindra jajahan. Mboten. Kula menika mboten dipun jajah. Koko Prabu menika dos pundi? Wis to. Kowe iki nek rembugan karo ratu SDM rendah ki kaya ngene iki. Wis, saiki gage timbalana sing sejati. Menawi ngaten lajeng kersanipun ratu Gusti panjenengan menika menapa? Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Nalindra saking Tawang Gantungan, jejulukipun Prabu Gudayitma. Menika Nalindra wengis. Menika Nalindra ingkang kejem. Mila kula dipun dhawuhi dening Sinuwun Prabu Gudayitma menika prasasat sampun abenajeng kalian dewaning pepati tumuli kula bidhal. Wigatosipun menapa? Kula dipun aturi supados ngaturaken nawala kunjuk Sinuwun Prabu Indrawati. Nawala kula kunjukaken monggo kula aturi nyurasa kula piyambak dereng mangertos menapa ta isinipun nawala menika Sinuwun. Suryanmu katon rengu ora jenak geligaping paningalmu ora tajem ngene apa? Koko Prabu kula kedah atur wangsulan menapa dening Nalindra menika. Lho, sebabe isining nawala cetha bilih sesembahanipun Prabu Wirambana Dewa ingkang nami Gudayitma menika kala wau nglamar dhateng pun Bratajaya inggih pun lara ireng. Menawi ngantos kula mboten maringaken rayi paduka pun Sembadra, Ndrawati badhe dipun bumi angus dening Prabu Gudayitma. Koko Prabu iblis lanat kukar bedhe. Nuwun sewu, dereng tepang, dereng kenal. Tidak kenal maka tidak sayang. Panjenengan sinten? Ora ngerti-ngerti dodok sering perkara lah kok dadi ngunek-unekke karo aku. Lek mripatmu Ganjeng Gapa Punata Mantura Prabu Baladewa. Yen kowe durung tepung karo aku kadange werda. Ya kuwi wara Sembadra. Jroning tulis surasa ning nawala. Kowe dikongkon ratu Gustimu jenenge Gudayitma. Nglamar karo adikku Bratajaya lara ireng. Yen Nyai Prabu Ndrawati ora maringake lara ireng marang Prabu Gudayitma, sumbare negara Ndrawati bakal didadekke bumi angus. Kowe Baliya kondo karo ratu Gustimu. Baliya kondo karo ratu Gustimu. Yen pancen kepengin nantang karo wong Ndrawati, diajahi jembar Trinata Mantura Prabu Baladewa. Walah dalah. Kaya lasan dadak nyumbari Prabu Gudayitma ratu Gustiku. Prabu Wirambana Dewa keduga bakal gawe geger negara Ndrawati. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu? Kowe nantang karo Baladewa? Iya. Durung tau ngerti karo Baladewa, durung tau tepung karo Baladewa. Iki Nalindra durung tau mambu ditantang karo wong. Nuwun sewu. Ngopo kok sajake pasuryanmu kaya ora seneng? Mboten seneng. Ora seneng perkara kula nyuwun priksa. Sing dadi senopati Ndrawati sapa? Setyaki. Kok Prabu Mandura wonten mriki menika dawuhane Dayoh. Ana Dayoh kok ngundurke Dayoh ki tata cara ngendi? Upama Wirambana Dewa menika bakal gawe rusak. Sing kudune ngundurke, sing kudune nantang Wirambana Dewa, aku dudu kok Prabaladewa. Lho, aja jangkar, ya men. Nglangkai purbawasaning senopati. Lara ati kula tiwas didapuk senopati ora didhawuhi perang rasane kaya diris-iris atine. Rumangsane dumeh dianggep ratu galak, ratu wani, ratu kendel. Terus ninggal karo senopati Ndrawati. Nek pancen kula iso ora didapuk dadi senopati, kula caosaken pangkat kasenopaten kula trimah
dados tiyang limrah kemawon boten gadhahi pangkat senopati. Kosik to aja nesu mawon. Panjenengan kurang adil, panjenengan kurang wicaksana. Nek ana dhayoh sing bakal gawe geger Ndrawati sing duwe kewajiban ngundurke Setyaki dudu kok Prabu Baladewa. Mendel-ndelke. Terus karepmu piye? Terus karepmu piye saiki aku manut karo kowe? Nyuwun bailah. Palilah apa? Kula badhe medal Jawi. Karepmu menggak kok Prabu Mandura. Nek kok Prabu Mandura ora gelem tok penggak, babar pisan mungsuhku loro. Lho, loro sapa? Wirambana Dewa karo Baladewa. Lho. Aja ngono to, mboten. Pikantuk menawa mboten. Nek mboten pikantuk, kula aturaken pangkat senopati. Ning nek aku entuk, kula nyuwun pamit. Ya wis kana sakarmu, waton lega pikirmu. Nyuwun pamit. Nyuwun mapunten sing dadi patih ning Ndrawati niku sapa? Ora iki kok Udawa kok melu-melu, mboten perkawis melu-melu. Wong nomor 1 teng Ndrawati niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wong nomor 2 niku patih. Kula niku wakiling ratu. Lah kok dadi patih, kekuatane dilangkai karo senopati. Senopati mriku sak ngandhaping patih. Panjenengan utusan karo senopati, terus patih kon ngopo? Lah terus karepmu piye? Nun, saiki karepmu piye apa kok ya arep perang karo Wirambana Dewa? Apa arep menggak kok Prabu Mandura? Mboten, kula namung matur kemawon. Wong edan ora. Lho. Nyadong timbalan. Wong aku ki nek weruh kowe perang ki aku malah guyu. Kowe iki patih ora tau duwe kadigdayan, ora tau duwe kekuatan. Ning pancen pinter manut para kawula, mula kowe tak anggap dadi patihku selawase urip. Ning sesuk meneh nek perang kuwi ora usah dadak. Tok ketok wong kuwi patih ki ora iso perang kok. Iya. Nek Setyaki pancen wangun, nek kowe ora wangun. Iya. Ayo. Bali ning papanmu sendika ngestaken dawuh. Kawula tatanen Udawa. Iya. Baris. Ora. Tatanen aja nganti kasempyok ing aradan. Mergo iki mengko bakal ana perang gedhe negara ing Ndrawati. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Samba wonten timbalan ngadhawuh budal kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedaton sinambi manggi lawan bibimu ya kuwi adikku Wara Sembadra bakal ndak kanthi pulang tengah stara Gadamadana. Iya Para Prabu sembah kula ingin ndherekaken jengkar maduka Kanjeng Prabu. Iya Samba Udawa wonten timbalan budal kang padha sebo kaya wis ora ana dawuh maneh kawula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Purnagati ning Maranggilan. Sanata suku ndur ngedaton jeluk sangke dampar itu napa gambaran gading kadhiraken sangganing Pramban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin sami ngampiri pacaraning Keprabon. Kawijing saking Mandura tindak Nyosri Naranata katon gumebyar busanane. Nek daratur kula ampun mang bacutke. Ampun mang teruske merga nuwun sewu Raden Setyaki niku arep dedeg piadoke ora padha karo sampeyan ning digdayane kliwat ukur niku satriya peng-pengan. Kula nek matur niku napa wonten mboten ajeng kula gawe-gawe. Kula ngetutke ratu kaya sampeyan niku sepriki niku pun wonten pirang-pirang nalindra pendak-pendak perang karo Setyaki mesti mati, pendak-pendak perang karo Setyaki mulih dadi aran. Mula sampun ngantos sampeyan iku dadi genepe ratu sing kula dherekke sirna muluk mungsuh Raden Setyaki kula dherekke kundur mawon. Yen aku bali napa dukaning Prabu Godayitma merga ora iso mboyong Wara Sembadra. Mula tinimbangane aku mati kodhok ana ing negara Tawang Gantungan. Luwung mati ana ing negara Ndrawati ikhlaske nyawaku. Piye Lung? Wis nengke wae kok. Wis ora kena iso dikandhani ya wis arep ngapa meneh wong awak dhewe iki batur pangembating catur. Nek iso ya diomongi dene ora ya wis. Arep diomongi kaya ngapa nek pancen wis nggugu karepe dhewe ya wis ora bakal iso kendho kekarepane. Terus sampeyan
Ajeng tumindak nopo? Setyaki nadyan atos awake. Setyaki nadyan digdaya. Ning aku duwe pusaka kok. Pusakane siung pengapit. Siung pengapit, siung pengapit. Setyaki tak cokot orang gelimpang dadi kandha aja dundang Prabu Wirambana Dewa. Sing atos-atos sinuwun sing prayitna ngati-ati. Kowe arep ngalem nggo napa? Pendak-pendak kowe tuk mungsuh, kowe mbombong mungsuh ngendak ruang. Ora tau kowe mbombong karo ratu Gustimu dhewe. Saiki sawangen ngaku sencaki ampuh. Ngaku awake atos ning tak cokot gletak kuwi tekaning pati kuwi deloken kuwi. Iso. Ngono kok jongkong-jongkong kowe ora. Nyatane saiki ndi? Ayo. Kowe ngandhake Setyaki ora kisa tekaning pati. Kena lara luputing pati. Saiki deloken gage. Kuwi sawangen tak cokot pisan nggon kuping Sencaki gletak tekaning pati. Kuwi sawangen. Kuwi. Wah. Ono ratu wong tuwa lho, kula niku wong tuwa. Arep kula niku batur karo sampeyan niku tuwa kula. Mula sok nyekeli nggon sirah. Lung, Reneo. Ngapa? Setyaki mati. Setyaki mati ki lakone apa? Lho nyatane tekaning mati kok. Kuwi ora mati ning ngaso. Kok iso? Ngaso. Nata ambegan, nata pikir, nata tenaga. Ratu Gusti iki bakal tak kapane. Terus kowe bakal tak kapake kuwi karo Setyaki wis ditung. Mula wong tanah Jawa ki nek ngaso ora ketara kaya ngono kuwi. Wis ta? Percaya karo aku? Apa iya domongi kok maido senengane. Lho, dalem tak cokot mati. Alah Setyaki kok ming sak cokotan. Niku ora mati ning nyusun pikir. Nyatane tak cokot mati. Nyatane tak cokot mati. Niku mboten mati ning ngaso mati. Urip mati. Urip. Totoan. Lho. Karo Ratu Gustine nantang totoan. Lho wani ora? Lho wani wae manut nderek. Nek mati manut pecah sirahmu nderek. Nek urip manut tak gajul. Lho. Gajul ya gajul. Dadi pokoke waton kendel wae. Setyaki kok yahene mati ki lakone apa? Nyatane gletak. Ora usah cerewet kuwi arep melu apa piye? Melu apa? Melu totohan. Lho, malah nantang aku. Nek mati manut. Nek mati tak plotot wetengmu. Oke, dadi nek urip manut tak betot. Iya. Dadi wis ming karo tumbuk bejane mbilung. Nek Setyaki mati pecah sirahku njebluk wetengku. Ning nek Setyaki urip nggajul juragan betot kang togok. Ya mengkari wong ki neter ketrimane ngurip. Oh alah Den, Ndara Setyaki satriya pengpengan kok ming sak cokotan. Ha nek cara aku isin. Nek cara aku isin Senopati Ndarawati singa singaning negara Ndarawati kok ming mati sak cokotane nek cara aku wirang. Ngopo Lung? Ngapa-ngapa piye? Nembus patang nomeran. Patang nomeran dengkul mlocok ngopo Lung? Noleh ya. Oh lho. Ngopo Gop? Mang noleh. Lho. Setyaki iso urip ana dewa welas. Ora minggat kene marganing patimu. Singolina Brapting Lalis. Mas, ngopo? Ngelunasi. Lho. Gajul tenan utange. Kene Gok. Aja. Aku mung ngapus-apus. Wong tuwa kok cangkeme mencla-mencle. Kene. Aja Lung, kene to sak betotan. Ming macluk ngono tok wis. Lara apa? Kene to. Kowe lho kok nang kene. Sisan baik. Setyaki gugu karepe dhewe isih ana dewa welas. Oh bapamu. Ayo ketapno para wadyabalamu. Aja mung ijen ketanggungan. Yen ijen kowe bakal tekaning pati. Wah, kene marganing patimu. Panggau tayoni Prabu Wirambana Dewa. Komundur. Koko Prabu. Sampun ngantos paring duka dhateng Rai. Sebabe yen mapunten. Sareng kula aben ajeng kaliyan Prabu Wirambana Dewa. Piyambakipun nggunakaken daya kasantikan. Lho, daya kasantikan guna kabrahan piye?
nyokot jangganipun ingkang raipun Setyaki. Badan kula kraos panas sepisan kaping kalih kula mboten ngraosaken nanging ganep kaping 3. Kados ndrodhok awakipun ingkang rayipun Setyaki. Satemah kula dipun getak kendang kaprajun dang kontal kaprabal. Dasaripun ingkang dipun ajeng-ajeng dening Prabu Wirambana Dewa sanes ingkang rai Setyaki. Sing diarep-arep Wirambana Dewa sapa? Paduka Kanjeng Prabu sampun wantun daksya kaliyan Wirambana Dewa. Manguwuh-uwuh wonten ing paperangan pundi Baladewa, ndi Baladewa ngaten aturipun Wirambana Dewa. Iblis lanat. Panes wae jajaran sukertaning bawana nantang karo nata mantura Prabu Baladewa jelek nyawan kelaring jagat semen. Edan. Wah, ratu galake ora umum. Aku ra dinainggon. Ngantem pisan pindho malah diunek-unekke didugangi ra iku ijata sira iku. Mati aku, Gong. Aku slametno, Gong. Niki pun kula slametke. Tenang. Sareh. Iki nanti. Niki teng jugangan. Loh. Ratu kok ndekem ning jugangan pondo. Waton slamet. Nek mboten kula slametke sampeyan remuk mungsuh Baladewa. Aduh. Mati aku. Wah, wong kok kaya ngono. Perang kok muring-muring sak penake dhewe. Mongko sikile ndugangi tangane ngantemi cangkeme ngunek-unekke kaya ngono piye? Lha niku watake Baladewa ngoten niku. Edan. Ampun seru-seru. Nek nganti konangan wong Ndrawati remuk niki kula karo sampeyan jegur teng jugangan. Aduh. Sareh. Aduh. Bilung piye bilung? Duka ora ngurusi bilung sing wabaku kula nyelametke sampeyan. Aduh ati. Do nendi ya? Udan-udan kok do klitian. Mbok yo ngeyup, Gak. Lah kae mbilung kae. Wene ana tandha melu rene. Nggih. Ora weruh wong kula karo sampeyan teng kedukan lemah kaya ngoten. Oh, do nang kene. Lamit. Piye lho? Wah, rame tenan. Ratu Gustimu ngamuk sencake dicokot, Udawa dicokot, lah dalah konangan Baladewa. Dunek-unekke kowe jelek nyawan gelaring jagat. Brul. Wah, seneng banget aku ndelok. Ratu Gusti ini kalah kok malah seneng. Ya ben kandhani ngeyel kok mbok mudar mbok men. Sareh aja seru-seru ndak malah konangan wong Ndrawati. Setyaki wonten timbalan. Ratu mau tak ajari lang tak kedhepe iki. Sajake ndelik lho iki. Goleki ngestaken dawuh. Udawa wonten timbalan. Goleki ngestaken dawuh. Ora nyuwara lho wong. Anteng lho. Konangan kondangan. Sapa? Setyaki. Kaya ilang ora tak kedhepake kaya. Ora katon menungsane. Sapa lung? Udawa. Setyaki meneh saya deres. Heeh. Udawa saya deres. Heeh. Lah iya. Ketemu lah Setyaki mboten. Edan marus maning jajaran. Lah kok dadi ilang? Kula piyambak mboten mangertos. Kaco iki Gak kaco. Ning angganing lara ireng ya Bratajaya ya Wara Sembadra. Piye kabar mengko tak utus ngaturake nawala marang Sri Prabu Ndrawati. Lara ireng adine wadon bakal winengku garwa nalindring tawang gantungan Prabu Kudayitma. Mugi antadosna ing kawuningan sinuwun. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadana. Nyuwun pangapunten lan kula nyuwun gesang. Kula sampun ngaturaken awala kunjung sanipun Sinuwun Prabu Ndrawati lan awala paduka sampun sinurasa dening Nalindra ing Dwaraka. Nalika semanten dupi wuninga bilih
isining nawala mboten sanes kejawi namung anggen paduka badhe mengku garwa pun diahayu lara ireng inggih pun para Sembadra katingal murina penggalipun Sinun Prabu Ndarawati ingkang boten trima kadangipun sepuh nalindring Mandura Prabu Baladewa ingkang abdi sampun budidaya nglampahi perang wonten negaring Ndarawati abenajeng kaliyan Senopati ingkang sekawit ingkang abdipun Wirambana Dewa saged mimpang utawi saged tunggul nanging sareng ingkang majeng nata Mandura Prabu Baladewa diwaji sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdipun Wirambana Dewa kula tadah wadana lan nyuwun gesang ingkang abdipun Wirambana Dewa inggih mboten saged ngungkuli kridanipun Prabu Baladewa samangke kula mundur saking pabaratan ingkang wigatos munjuk atur ngersanipun paduka Gusti kula inggih Sinun Prabu Godayitma bilih menapa kula tindakaken cabaring damel wah iblis sanad karepene ora sumbut karo nggonmu duwe kesaguhan marang nalindring tawang gantungan Prabu Godayitma nggonmu ndak dawuh supaya ngaturake nawala ingkang sekawit aturmu sajae kaya Sembada ngaturake ora Sembadra nanging jebul mung kakean gunem tanpa guna nyerweteh kaya betes sampun bapak tegalan ndrewini kaya grojogan omonganmu ning ora ana nyatane wong Ndarawati aja padha lok kelangan putri Mandura kula dene wonten jalma alus ingkang mapan wonten sakwingipun Lesmana menika sinten Di menika wujud kasutapanipun Lesmana anggenipun sampun alampah wadat mboten sesenggolan kaliyan wanita slaminipun gesang temah babar wujud jalma alus ingkang winastan Lesmana Sadu Kakang alah dalah Lesmana Sadu kasinggihan mekaten saha sukma sekawan ingkang dadosan saking Sinta Rama Lesmana miwah Lesmana Sadu dinten sakmangke badhe manjalma wujud kanugrahan ingkang winastan Purba Sejati inggih Purba Sejati menika pinirang dados sekawan werni winastan cahyaning rat wimbaning rat reksakaning rat lan juwananing rat cahyaning rat kasalira dening sinten cahyaning rat kasalira dening pun Lesmana inggih satru inggiri Kastubada nalika semanten kenging menapa sanes Prabu Rama Wijaya krana kula nuwun sewu nadyan ingkang dados nalindra nalika semanten Prabu Rama Wijaya nanging kasutapanipun kawon kaliyan Lesmana setya bektinipun kaliyan Kadang Werda satemah Raden Lesmana nalika semanten alampah wadat mboten sesenggolan kaliyan wanita menika krana anggenipun tansah setya bekti kalawan kadangipun Werda inggih menika pun nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya inggih mila sampun katetepaken bilih ingkang anyalira wahyuning ratu menika namung Lesmana wondene nalindring Pancawati pun Rama Wijaya namung anyalira wahyuning patih inggih menika reksakaning rat wondene wimbaning rat sampun boten keliya malih kasalira dening Rekyan Warasinta wondene yuwananing rat utawi wahyu wadat kasalira dening Lesmana Sadu inggih menika ingkang pengker piyambak menika Kakang alah dalah inggih kabijaksanan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru tumuli katimbalana ingkang wayah ingkang sampun ngabiyantur ngersa Paduka Adi Pramesti Manikmaya Kakang Rada ratri lenggah ingkang langkung prayogi inggih ngestaken dawuh Sinta sembah bekti kula kunjuk ngersa Paduka Ewang Adi Pukulun iya Rekyan Warasinta ulun tampa karya bombong tias ulun Rama Wijaya Pukulun wonten timbalan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Rama ulun tampa Lesmana Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Lesmana ulun tampa Lesmana Sadu inggih Pukulun wonten timbalan ing adawuh namung delengan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sinta Rama Lesmana lan Lesmana Sadu sira kabeh wis padha wanuh jeneng kita wis ulun dawuhi anyalira wujuding kanugrahan ngertiya kejaba sira kuwi bakal manjing angganing titah ingkang wujud kanugrahan kang aran Wahyu Purba Sejati
ingkang pinerang dadi patang werna ya kuwi cahyaning rat, reksakaning rat, wimbaning rat lan juwananing rat. Nanging luwih gedhe dharma ingkang durung rampung nggon kita mapan ana ing jana luka kudu nerusake kewajiban manglurah satru murka sarana kita manjing angganing titah ingkang wis pinesti mapan ana ing astana Gadamadana. Mula nggih ora usah kita nyuwun priksa kelawan panjenengan ulun apa ta sababe dene jeneng kita ulun dapuk minangka kanugrahan kang aran Wahyu Purba sejati sayektine Rama lan Lesmana apa dene Rekyan Sinta lan Lesmana Sadu apa ingkang kita lakoni ning jagat duk nalika semana sayekti dina iki durung paripurna. Mula kita kudu tumimbal lair momong angganing titah ingkang kewajibane tanpa beda kaya kita duk nalika semana manglurah satru murka hambrasta angkara murka ingkang gumlaron ing jagat. Mula kang sangka kuwi nggih wis ulun tetepake nggon kita bakal manjalma angganing titah sayekti mboya ana liya kejaba mung ana mapan astana Gadamadana ya titah ingkang wis piniji bakal pikantuk kanugrahan samengko padha bakal mapan ana ing astana Gadamadana ya mung pertitis nggon kita matrapake kalawan kasuwargan kita sabab yen to nganti kleru nggon kita matrapake kasuwargan sayekti bakal ngubar jagat saisine nanging yen to trep lan jumbuh kelawan kewajiban nggon kita ayahi ana ing Madyapada satemah bener sarta pener nggon kita matrapake kasuwargan kita sayekti ing kono bakal dadi sarana nggon kita nerusake kewajiban hambrasta angkara murka ingkang gumlaron ing jagat iki Sinta Rama Lesmana lan Lesmana Sadu nggih.